Iya. Jangan koyo gemiki. Mas, Nggih, itu yang di atas kelap-kelip itu apa? terpal. Wala kuwata illa billah no anakku sing ayu setinik-tinik ana dawuhmu apa yung nimbali karo aku anakmu nganggo leren sawetara ya no iya rumangsatiku ki prei pirang-pirang wulan pisan no ning awak keju kabeh la ya pemanasan pemanasan bar poso mesti nek suwe ora nyang suwe ora mayang tinggi sepisan mesti kesel no nggur sak budalan biasane iso mindho iki pisan wis kesel ya budalane kuwi lho no oh iya iya laran ingkang angka sepisan nduk anakku limbuk piye mak ngunjukake ora lali puja puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti ingkang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa krana aku karo kowe anakku limbuk sing banget tak tresnani bengi iki bisa ketemu maneh ngono nyambut gawe meneh menghibur para warga masyarakat meneh iya moga tanpa nikmate pangeran awake dhewe bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing papan kene no ngono ya mak pancen bener kaya mangkono sakwise poso sesasi muput awake dhewe isih pinaringan rejeki wujude kesehatan satemah bisa bali nyambut gawe meneh kuwi wajib untuk disyukuri no lah banjur ujub kabule awake dhewe sowan ana ing kene iki janjane mengeti adicarane tidak lain dan tidak bukan no iya ya kuwi tasyakuran pernikahan ngono ya mak sapa sing didhauke ya kuwi Mbak Yumu Mbak Yayu Rimba Mekarsari ngono Sohibul Hajat putrine Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem no asli saka dusun Tampang Wilangan kene asli saka kene lah banjur sing kakung ya kuwi Kang Masmu no ya kuwi sing kakung Mas Kopda Imam Ibnu Faiz ngono Mas Kopda Imam Ibnu Faiz ya iki putrane Bapak Hartono Budi Yuwono kang sarta Ibu Sumarah ngono saka desa Pelawangan Kecamatan Keragan Kabupaten Rembang ngono ya mak adicarane wis diwiwiti saka mau esuk tur iki acara penutup ya kuwi nggelar-gelir gantung gong ngenekake wayangan mula ora ana tembung sing luwih indah kang kudu diucapake kok nduk ya kuwi kejaba mung ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak ngono ya mak sasi Sawal sakwise awake dhewe menehi THR bolo-bolo kanca-kanca entuk rejeki meneh oh ya alhamdulillah iso nyambut gawe meneh ngaturke panuwun kanggo Sohibul Hajat Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem tambah dulur tambah rejeki iya panjenengane Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem jane iki nek duwe gawe ora omong-omong ya ora omong-omong sapa-sapa arep nanggap wayang iki jane ora omong-omong ning kultur kehidupan ana ning desa ki mulut ke mulut mesti krungu no ngono iya
Dadi ambak nanggap wayang ora kabar-kabar kuwi tetep panggah krungu. Heeh. Dadi sempet ana tangga sing ora percaya. Mosok ra minem nanggap wayang to, Kek? Oh iya. Mosok ra minem iso nekakne dalang kabar, ya. Ngono kuwi, ning akhire ya panggah ngerti warga masyarakat Tampang. Oh, kene wis nyedulur ana wit aku SMP. Sekolah menengah pertama wis mlebu Tampang kene nganti saiki, nganti sakyaene awet leh mbangun paseduluran awet leh mbangun tali silaturahmi. Alhamdulillah. Iya. Nduk, piye iki mumpung sasine isih Sawal. Nuansane isih nuansa ketupat kang sarta opor ayam. Oh iya. Mula awake dhewe iki nak mumpung ana wektu kang mirunggan kang sarta di live streaming awake dhewe makili kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata ngaturake. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minal aidin wal faidin. Sepira gedene kaluputane awake dhewe kang sarta kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata, aku makili kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata anggone paring pasugatan hiburan selama iki karo para penggemar awake dhewe diagung pangaksami njaluk ngapura. Oh ngono ya, Mak. Sak becik-becike wong Islam kuwi sing gelem ngapura karo dulure tunggal agama. Oh ngono. Mbak Alvina Aninas paring pangapura marang umat sakpadha. Wah, ngono ya, Mak. Iya ya ngestokake dawuh. Apa gunane poso sesasi muput no? Iya. Ngempet luwe. Iya. Ngempet ngelak. Iya. Yen to awake dhewe ora iso paring pangapura marang kanca, marang dulur, ayo rugi leh poso. Lah banjur nek kadung ngigit-ngigit pegel karo wong, ngigit-ngigit kadung pegel karo wong kok mbok sepurane kuwi malah gedhe ganjarane no. Wo ngono ya, Mak. Dadi upama awake dhewe dasare jernyatane wis jembar ing reh pangapura, gampang ngapurani karo wong liyan. Lah kuwi angger bodho kuwi wis malah ora diitung ganjaran. Ora diitung ganjaran. Ning yen wis kadung ngigit-ngigit ora gelem ngapura, lah pas bodho gelem ngapurani kuwi malah entuk ya kuwi wujude ganjaran sing gedhe. Wo ngono ya, Mak. Dadi saya gedhe pacobane kuwi yen awake dhewe ikhlas, awake dhewe mampu untuk melewati kuwi malah saya gedhe ganjarane. Upamane iki ora mung babakan bodho, ora mung babakan saling memaafkan. Ning uga perkara upamane wong lanang durung duwe bojo, wong lanang jek bujang, wong lanang durung rabi. Iya, kamangka wong-wong remaja, sing durung rabi kuwi ya kuwi napsune urung iso menep, napsune urung iso teratur. Wo ngono. Kuwi ibarate nek pancen bocah kuwi ngalim, bocah kuwi pancene wis menep, isih enom ning menep, kuwi umpamane digodani wong wedok kok emoh, kuwi malah ora entuk ganjaran. Oh ngono. Ning yen pancen bocah kuwi angel ngempet napsune kuwi dhuwur. Digodani ngiwa nengen karo wong wedok, kok imane isih jejeg lho. Ning kono kuwi malah dununge ganjaran. Wah. Dadi upamane malah napsune dhuwur ngono ki digodha ngiwa ora kengguh, digiwuk nengen ora kengguh, ora kengguh kuwi malah ganjarane akehe ning kono no. Oh iya, ngono ya, Pak. Dadi saya gedhe pacobane, saya gedhe ganjarane. Iya, penting awake dhewe ikhlas anggone nglakoni apa wae pacoban saka Gusti Allah. Gusti Allah wis ngendika lumantar kitab suci, Gusti Allah ora bakal paring pacoban di luar kemampuan umatnya. Wah iya Mak, iya ngestake dawuh. Sing baku ndedonga marang purbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Iya, iki awake dhewe ndedonga marang pinanganten kembali ke benang merah. Lah iya, Mbak Yuku, Mbak Yayu Rimba Mekarsari, putrine Sohibul Hajat Pak Paryadi kang sarta Ibu Raminem. Anggone wis kasembadan dedaupan kelawan Kang Mas. Ya kuwi Kang Mas Kubda Imam Ibnu Faiz.
Muga-muga biyung ndongake piye dadi temanten sing atut runtut reruntungan pindhane mimi kelawan mintuna. Heeh. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah satemah ing tembene ya kuwi bisa ngantokake wujuding golek kencana kang wujud manungsa, wujude putra kang saleh, kang sarta putri ingkang salehah. Amin amin amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Jebul kae juga disiarkan live streaming Asta Brata Media no. Ngono ya, Mak. Mula iki mari kangenan karo para sutresna budaya pecinta wayang kulit. Ngono ya, Mak. Kang sarta para sutresna budaya kang mapan ana ing dusun Tampang, dulur-dulure awake dhewe kang mapan ana ing Kukuban Tampang Sumrambae. Ya kuwi ingkang mapan ana ing Wilangan Nganjuk kene ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya, ngestokake dawuh. Tasakuran pernikahan adicarane. Tasakuran pernikahan no. Oh iya, ngestokake dawuh. Wong rabi kuwi ngibadah paling suwe no. Oh ngono. Yen kowe salat rampung salam bar ganjaranmu. Nek poso bar buka ganjaranmu rampung. Iya. Ning yen wong rabi kuwi ganjarane selawase. Oh ngono ya, Mak. Mergo jangka panjang no. Oh ngono.
Wong kok wis wani rabi kuwi tegese wis wani mandiring pribadi, ora nggantungake kebutuhan ya kuwi marang wong tuwa. Kuwi ngono. Iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Iya ngestokke dawuh. Iki bar iki, awake dhewe iki tanggapane iki ke depan iki wong-wong rabi tok. Oh iya. Iya. Lah ya kanca-kancane dhewe. Kancane dhewe rabi buarengan modele lah ya. Lah ya ora apa-apa, wong ya direncana. Iya ngestokake dawuh. Ning wong wedok kuwi beda karo wong lanang. Ngono. Wong yen wis rabi kuwi jare agama sing tak anut. Kuwi yen wis rabi kuwi wong wedok karo wong lanang kuwi nek golek ganjaran kuwi penak wong wedokno. Ngono. Lah saiki bayangno wong yen wis rabi. Wong wedok kok nyucup ya kuwi wujute tangane wong lanang kuwi ganjarane padha karo nyucup hajar aswad. Oh ya Hajar wong lanang nek ngambung hajar aswad nek ora dempet-dempetan ora iso ngambung. Lah iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Wong wedok kok meteng. Nek lanang ora entuk ganjaran. Nek wong wedok kok meteng nek awan kuwi diitung dzikir. Nek bengi diitung tahajud. Wong meteng nek awan diitung dzikir terus, nek bengi diitung tahajud terus. Penak. Wong wedok nek golek ganjaran. Nek wong lanang golek ganjarane ya sak liyane golek nafkah, becik nafkah lahir, becik nafkah batin. Ya. Wong wedok nek nesu-nesu wong wedok kok muring-muring kuwi wis sunatullah. Ngono. Aja dilawan. Wong lanang kok meneng ae, ngono kuwi malah entuk ganjaran. Kuwi wis sunatullah. Ngono. Mergane wong wedok kuwi keturunane Siti Hawa. Hawa ki mengo. Nek wong lanang Nabi Adam, dami mingkem. Dadi ora mokal lamun wong wedok kuwi luwih sugih omong timbang wong lanang. Lho kuwi takdire pangeran nek gambar wis ngono no. Iya. Saiki bayangno mumpung acarane pernikahan. Zaman semono ceritane Bapak Adam lan Ibu Hawa nalikane wis rabi dijodohke kelawan pangeran. Dipisahke karo Gusti Allah suwene 300 tahun. Jajal wong tampang kuat ora dipisahne karo bojone 300 tahun. Oh iya. Becik ora sak ada wong tampang, wong Astabratawe jare didohke karo bojone ngono piye. Ora usah 300 tahun, ora nyandak ibarate sewulan ngono wae. Ora awor karo bojone. Lah ya. Kuwi godane ning kono no. Iya, Akhire dipertemukan kembali karo Gusti Allah. Ning Jabal Rahmah, Jabal Gunung Rahmah kasih sayang. Oh iya. Nalikane Ibu Hawa ning pucake Gunung Jabal Rahmah. Nabi Adam ning ngisor. Wih, 300 tahun ora petuk bayangno petuk pisan. Wah iya. Ibu Hawa ya mbungok kok dhuwur Jabal Rahmah. Cak Adam ngono kuwi. Ngono kuwi ya. Ya terus Nabi Adam ya bengok Hawa, cara saiki ya ayang ngono kuwi. Apa-apa Bu ngono kuwi apa piye panggilan kasih sayang. Iya, saking kangene nyingklak gamis Ibu Hawa arep medhon, arep ngerangkul Bapak Adam dipenggak karo Nabi Adam. Ngono. Aja tak aku wae sing munggah. Ngono. Ning kula kangen Kanjeng Adam ora usah ndak ditiru karo anak putu, ana wong wedok kok marani wong lanang, ana wong wedok kok ngoyaki wong lanang, sok diturun karo anak putu wong wedok ngoyak-ngoyak wong lanang ora pantes. Ngono. Dadi nganti saiki dadi cerita sing kodrate apike iki sing ngoyak sing nyedaki wong lanang. Iya, iya ngestokake dawuh kena kanggo tepa palupi. Slendro sing rasa, slendro kang jiwa. Lah iya, sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna kang sarta suwe ora petuk karo Mbak Yuku Rinvi. Iya. Ngaturke tetembangan kang
berbau kalawan agama no. Ngono mak. Karya besar almarhum Ki Haji Anom Surata pepeling no nganggo bawa dibawani luwih dhisik. Wah ya. Karben Den Sarirani kalian Kang Mas Heru. Lah iya, wong laris ora kaya Mas Heru. Lah iya. Suwes dina iso ngenyangi piranggonan. Lah iya. Nek poso ngene po ya ngenyangi. Lembuh. Lah ya, ben dibawani luwih dhisik ya, Nak. Ya, maka Mas. Wasita saking prawinases ngeling ana wong urip ning donya ngeling ana wong urip ning alam donya bebasan mung mampir ngombe ajeng salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Salat tansah dipun lampahi wajib kanggone wong muslim no. Wah iya, Ajeng Mas Her. Iku cagak agama pakarti kang luhur ngedohke tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin Den telasaken bejo donya akhirat ditibake pepeling no. Ngono ya Mak. Kanggo pambuka ning season limbukan. Coba kaya ngapa? Dadekke ya. Yo. Ah.
Komplit rombongan Sanggar Seni Astabrata ora ana kang kecicir ngono ya Mak. Mula iki ditepungke wis kenal kabeh nek wong Tampang ora usah tepungke. Iya Mak. Iki saka kersane Sokibul Hajat. Iya. Pepundhenku Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem. Iya. Ngersake Mbak Rinvi. Heeh. Supaya ikut andil dalam memeriahkan pagelaran wayang pada malam hari ini. Ngono ya Mak. Suwe ora kepethuk. Bot-bote ya kuwi nyumbutke karo pahargyane. Ya kuwi Mbak Yayu Rimba Mekarsari kelawan Mas Kopda Imam Ibnu Faiz, keluarga TNI, keluarga tentara kabeh ana iki. Ngono. Luar biasa, luar biasa. Heeh. Mbak Rinvi diaturi jumeneng no. Ngono. Karben salam-salam dhisik. Ya kuwi kunjuk para warga masyarakat ing Laladan Tampang Sumrambae ya kuwi sak wilangan. Ya kang sarta para-para penggemar sutresna budaya kang memonitor lumantar live streaming ya kuwi Astabrata Media. Ngono. Maka Mbak Rinvi kula aturi jumeneng saking Palenggan. Sepati to? Ya, dados celot. Luar biasa. Waduh, lama tidak jumpa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Anu miki-miki, mie Mas Deni ya. Wes sampun nggih mie. Sampun, wilujeng dalu Mas Abah. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam, Masya Allah. Kita belum minal aizin wal faizin loh. Oh nggih, secara resmi begitu ya. Lewat lo monggo berjabat tangan. Oh, berjabat tangan. Lho ya no. Biar afdol. Amit yo Mas, amit yo. Nggih. Walaupun panjenengan kali kula menika sejarang serawung gitu. Ketemu baru 2 kali to. 2 kali ini. Ning tidak ada salahnya lamun to awake dhewe berjabat tangan. Betul sekali. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sehat nggih Mas Akbar? Sehat panjenengan Mbak Rinvi sehat menapa mboten? Alhamdulillah sehat lahir batin. Alhamdulillah. Niki wau bidal saking dalem jam pinten? Tadi budalnya itu jam
Iya. 7. Oh, jam 7. Iya. Perjalanan berapa menit, berapa jam, berapa abad? 3 jam. Oh, 3 jam. Sak macete 3 jam setengah. Heeh. Nyuwun sewu Mbak Rinvi menika asli pundi to kok kula supe radana? Dari Tulungagung. Tulungagung Kota CT. Heeh. Kota Senterewe. Kota Sente kere. Niki Astabrata cah Senterewe sedaya. Lho. Oh, ta Mas? Lho, dengan pripun niki wah jan Oh, nyenterewe. Masya Allah. Wonten sing nabuh senterewe, wonten sing nyeleng. Lho, ini sing nyeleng dhewe. Nyeleng barang. Ana sing ngepang, wis akeh. Ana sing mecut. Nah. Sing mecut Niku dhewe. niku lah sing kipas-kipas niku. Bapakne sing ndi, Mas? Niku lho sing kipas. Lah niku lho. Lah niku pecut. Nah, maksudnya tahu dihukum cambuk. Panjenengan nggih biasane mengisi di acara Senterewe ngaten, Mbak? Ya, Senterewe, Kepangan, Kediri juga. Oh, nek tapi Kediri sama Tulungagung itu beda versi ya? Ya, sangat Jaranannya beda gagrak. Betul. Nek Senterewe kan jaranannya kecil seperti ini. Ngerti kuwi. Jajal to, dicekel to. Cekel bareng. Nah, ngono lho. Ini kecil seperti ini ya. Iya. Kalau pesan ini bisa langsung hubungi saya. Lha wong Ya promosi bareng loh. wong Mas. niki adol sedaya lho, Mbak. Oh, toh? Jenengan nek tawa niku berarti nyanyi kanca-kanca. Oke. Yang kula ndelok Kita status. sesama seni tidak tersaing-saingan, Mas. Oh, nggak boleh ya. Jadi kita saling mendukung satu sama lain. Ya, wingi saling delok- mensupport. Wingi delok statusnya sing beduk nggih upload caplokan barang lho. Kaya dolanan kenean aku ya. Luar biasa. Iki sing bagian ganong sing mana ini? Loh, niki saged ganong sedaya. Wah, iya toh. Dengan tuding ngawur mawon, foto ngawur, dumuk, plak. Berarti kok kudu dijajal satu-satu. Banget. Penting aja sing nika lho nggih. Sing mana? Masih gambang aja. Mboten. Nggih. Niki Niku pun paripurna. lho lho. Maksudnya dari dunia jaranan. Niki sesepuh nggih. Sesepuh asepe Oh, iki bapak. Nggih. Sampean kok ngono to, Mas? Nggih niku pepunden mriki. Oh, asli dari sini. Asli dari Nganjuk ya. Oh, Jenengan Masya sadurunge Allah. nembang, yalah ayo salam-salam dulu karo Iya. para penuntun. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem warga desa pundi? Dusun Tampang. Dusun Tampang, Wilangan Kabupaten Nganjuk. Masya Allah, ini di rumahnya Bapak sinten Mas Akbar? Lho mosok durung apal. Aku mengerti Niki Pak Maryadi no. Pak Karyadi kalian Ibu. Kalih Ibu Raminem. Kalian Ibu Raminem. Ayo. Acaranya sunatan? Lho. Lho. Sunate Pak Maryadi mboten. Niki Bukan, Mbak. pernikahan. Oh, pernikahan. Mbak Yayu kalian Kopda Imam? Mas Kopda Imam. Oh, ada masnya. Iya, Mas Kopda Imam. Oh iya, pastinya didoakan dulu ya Mas Akbar. Semoga, Mbak. Oke, khususnya untuk kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh lan solehah. Amin. Diparingi rezeki turah berkah babrah melimpah. Cek munggah ning Mekah, amin. Madinah. Yen turah meneh kena nggo tuku Lemah. Lemah. Sa. Wah. Sawah. Karo sapi Perah. Iya. Niki kanca-kanca nggih pun nyicil lho, Mbak. Nyicil napa? Menabung bertanggapan arep rencana nggih tuku lemah kanca-kanca. Wong ngoten, Masya Allah, luar biasa tepuk tangan. Nggih, lemah. Sik to aja tepuk tangan, lemah sak-sak kok Mas Tengguran. Udah sak hektar. Loh, yang penting titik-titik lama-lama kan menjadi bukit toh Mas. Jadi banyak. Sedikit. Ora kita nyicil sak Nah, sik. sak pot Dadi juga sak hektar. apa-apa. Nggih, luar biasa. Luar biasa. Sapa-sapa yang di live streaming. Oh iya, selamat malam Wilujeng dalu fan-nya Astabrata Syuka. Ayo, fan-nya Mbak Rinvi. Langsung akeh fan-nya Mas Akbar. Mboten, kula Oh, niku mboten. napa kula niku namung Mbak, namanya Pripun? kerupuk bawang. Loh, artinya Ya nggih di dalam dunia wayang kula niku tesih belajar ngrumaosi tasih kathah kalepatan dan kekurangan. oh lek sampean belajar lah terus wong-wong ki piye Mas? Duh, maksudnya priye? Maksudnya belajar itu tidak ada hentinya. Oh, Carilah ilmu begitu. walaupun di negeri
Cina. Nah, ya ngono ngerti dhewe kok Sampeyan suka bahasa Cina? Weh, cekek nglegek durung tahu belajar aku, Mbak. Iya, padha lek. Oh, padha. Aja lek. Nek Jepang saged, Mbak. Jepang saged. Nggih. Ning njogur sithik-sithik. Contohnya, ayo contoh. Duka jare sing penabuh kula niku napa basa Jepange arigato. Arigato artinya? Arigato gozaimasu. Artinya apa? Apa ta? Boy bangono. Itu artinya anu, terima kasih. Terima kasih. Wis. Hai. Artinya? Hai niku glegeken. Mboten hai niku iya. Oh iya. Ya. Oh, berarti lek di tekoni? Tekone hai. Sampean tadi sudah makan? Hai. Iya artinya. Ngono jadi sithik-sithik isone. Oh, sithik-sithik. Sithik-sithik. Disapa ayo live streaming asal pastinya diucapkan selamat malam Wilujeng Dalu untuk kamera. teman-temanku. Kameranya yang mana? Kameranya yang di Sangat banyak sekali, Masya Allah. Ayo. Selamat menonton. Selamat bermelekan ya. Bermelekan. Kita ya. Bermelekan. Muga-muga ditungakne sing memonitor nunggone awake dhewe. Nggih, semoga diberikan rezeki yang berkah barokah. Amin. Diberikan kesehatan, panjang umur, diberikan keberkahan. Untuk semuanya yang sudah mendukung Astabrata Suka. Jajal Mbak, mikir dicekel kabeh siden-siden. Jajal sampeyan bengok Astabrata kaya siden-siden sing bengok suka. Ayo. Astabrata suka. Ayo jajal. Engko bar kabeh nembe dijajal siji-siji. Ayo. Bar poso ki tenagane sak pira? Nah, ngono lho. Biasane kan bar poso ki wis makeme wis normal. Iya. Sehat neh ngono ya, Mas. Jajal coba kaya ngapa? Oke. Mic-nya dipegang sendiri-sendiri. Siap? Siap. Astabrata suka. Ayo, siji-siji, Pak. Kok kene. Kok kene. Ayo. Astabrata suka. Apik. Semangat iki semangat. Kaya kucing gandhi. Iki 9,7. 9,7 ya. Apik, luar. Saiki sing kedua ya. Kedua. Astabrata suka. Oh iki kalem Mas, iki versi sing alus. Bu guru. Oh niki Bu Guru. Jeno. Wah layakno alus lembah lembut kaya aku ngono ya Mas. Betul, jenengan nggih guru to? Guru. Nggih guru kan. Mboten guru tenan nggih. Kula to? Nggih guru. Oh guru, alhamdulillah. Guroni cah-cah niku. Iya. Sing kono. Angka 3. Ayo. Nomor 3, oke. Semangate coba kok. Astabrata suka. Oh iki rada anu Mas. Iki ngono lek carane montor iki sing rada magreng ngono kae lho. Magreng wong niki badhe rabi yo an. Oh iki, layakno lagi semangat-semangatnya ngono lho Mas. Semangate wong arep rabi. Ya pira iki nilaine iki umpama anu? Oh lek iki mau urung dinilai, lek iki sing alus 9,8. 9,8 jejere. Iya. Jejere iki rada greng ngono mang 9,5 Mas. Oh iya. Malah sudah ya. Sudah. Iya. Sama jeneng sing banter apa sing alus? Nggih nonton suasana. Oh nonton suasana. Nomor 4. Nomor 4. Iya. Astabrata suka. Oh iki demenane sampean lek iki. Ngapa? Soalnya halus, kalem, sesuai dengan tema hari ini. Tema hari ini apa? Kan minal aizin wal faizin. Oh ngono. Ya, jadi kita harus yang kalem-kalem. Oh berarti itu menyesuaikan tema. Heeh. Iki 9,9. Jejerene. Jejerene. Lah iki ya Bu Guru iki. Iki Bu Guru? Bu Guru semua. Niku nggih pojokan nggih Bu Guru. Bu Guru Mas? Nggih. Guru napa? BK. Oh, BK. Nggih. Monggo. Astabrata Suka. Piye? Iki Bu Guru tenan Mas. Bu Guru tenan. Heeh. Iki sing biasane ning gone anu apa jenenge? Pageran ngono kae lho Mas. Lek nek wong piket, guru piket iki wis cocok. Lek iki ya 97. Oh 97. 97. Anu suarane dosa mergo pun anak-anak siji. Wow. Berarti ibarate niku cara gender sangupane saya amba. Nggih. Terus terakhir Astabrata suka. Lah iki ya jelas 10 Mas. Wis dosa renek. kualat.
Iku ana ora semula. Oh, tas minal aizin wal faizin. Lah saiki ngene, Mbak. Pripun? Unjuk kebolehan. Iya. Pancen sampeyan ini membawa kuda itu tidak ada salahnya. Dul. Karena permintaan tuan rumah, gitu. Bapak Paryadi kalian Ibu Raminem pancen sampeyan niku nembang terus engko bablaske irama jaranan. Oh ngoten. Ayo. Ingkang jaran jenengan? Loh ya saruno. Wong mboten pareng. Masa dalang kon jaran. Kuda-kudaan aku. Kan dalang Gen Z, Mas. Anu, saiki ana pamundutan iki mau. Pripun? Iramane sing pantes nggo jaranan. Iki ya ana liwung lali janjine. Oh iki gedrukan kabeh iki. Ninggal katresnan. Nggih. Ngaturke Bapak Lasiman uga hadir di lokasi. Ingkang pundi piyantune, Mas? Waduh, endi ya ya lokasine? Lho sampean dereng kenalan to? Dereng. Anu sik, niki jenengan pilih mana di antara tiga itu? Liwung, Ninggal katresnan mawon nggih. lali janjine atau tinggal katresnan? Nggih. Sik, Mbak. Pripun? Niki dibawani ning ampun sampean ora apa-apa. Oke. Ampun sampean tak golekne masangan. Oke. Sing ngongkon ngendang sapa? Bawa. Bawa ki ora nganggo kendang. Bawa ki ora nganggo kendang. Ayo bawa. Roman belajar roman iki ngopo to? Ayo. Ayo, Mas. Bawa ki ora nganggo roman. Ayo bawa dikancani Mbak Rinfi. Nah, iki ngopo? Sepoti, Mas. Sepotono to, Mas? Lha cacah nggo ditawani kancane munggah ngaten disepoti saurane eman-eman tanganku ngono kok. Lah niki suara mempunyai suara emas. Masya Allah. Ini namanya siapa? Kepareng Asmo. Ayo kanggo mik. Ini. Sesuk congkrah engko. Ora. Nggih. Pripun Mbak Rinfi? Iya. Siapa, Mas? Siapa, Mang? Mbak Rinfi. Oh iya. Namanya siapa? Nama saya rungokne kabeh ya. Iya. Rungokne aja, rungokne. Nama lengkap Mas. Muhammad yo. Ora ya. Kecrek mbokmu engko. Enggak, nggih. Nama saya Encus ngono tok. Oh, Encus. Ya. Nama lengkap. Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius Aditya Purwo Febianto. Lah kok wangil men to, Mas? Angel aku. Ora yakno Encus ngono kae, Mang. Ben penak celokane Encus. Oke, berarti kita bersama Mas Encus. Ya. Kenapa tak gandengkan sama ini, Mbak? Kenapa? Ini karena di Nganjuk itu termasuk senior dalam dunia perjalanan. Enggak aku. Tuwek wi lho wi. Berarti iki iso ya Mas Gak iso. Kaget. Bawane sembarang, sing penting pelok. Ayo. Oke. Nganggo catetan yo ora apa-apa, digandrung tenan lho. Heeh, digandring Mas. Profesionalitas ora usah wedi karo yangmu. Gak ngerti aku saiki pisan. Oh iya. Lek ing combo. Repekane wis apa apal? Nek Gak apal gelas ya. Lah iya dibukane apa? Apa Mas? Barang penting pelok. Nyidam sari yo kenek, yen tawang yo kenek, duh wong ayu yo kenek. Ya bebas wis. Jak delok gak apa ya? Ya apa. Mangga. Ya. Sembarang ta. Sembarang. Sakniki. Sesuk wis kukut. Oh, sesuk. Saiki. Ya. Ayo. Pamerno suaramu. Anu ndak lirik ya. Ndak iya. Pangkur ya. Pangkur. Padalang pangkur. Ora apa-apa. Isone kuwi, Pak. Ora apa-apa. Nikar. Heeh. Kocok suruh mroto metu kucingan. Ayo. Mingkar mingkur engu kara. Dicekel tangane. Cekel tangane. Ndak ya aku tak nyekel sik ya. Tak nyekel sik ku tak kei. Jangan rumangsak. Iya. Tak sane sik. Ku nek ilang. Akarono. Akar rono karenan jariku ketititen mardi siwi. Dihidupkan suasana panggung di pangkuno. Aduh weh.
Ramopo ayo dipangku. Kuat gak ya? Kuat. Iya. Ndak isik to. Anu, iso gak? Gak iso ya wis. Iso. Sik tak benakne sik. Leh mapak-mapakne. Iya. Los. Wih, iya. Jan ra koyo gemiki. Sinawung resmining kidung. Oh ya sing wedok niki pacare Cus niki nggih status ternyata lelaki sama saja. Gak apa-apa. Anu keweram mbak sikilku. Ngene penak ndek to. Sinu Karto Mreh ketarto pakartine ngelmu luhur. Mbak Rinvi ditanya itu di atas klip apa? Sing pundi? Mas, Nggih, itu yang di atas klip itu apa? terpal. Ora romantis toh, Mas. Oh nggih. Lintang panjerina. Sineksen lintang laran sampean. Lintang lan rembulan kang madangi ati isun. Lha kula. Wong Banyuwangi iki. Wangi asli. Omahku endi ta? Jenengan nek njaluk apa tak turuti, Mbak? Heeh ta, Mas. Sing penting aja njaluk mutune lintang karo rembulan. Wah. Soalnya bakule gek enek. Rupane kaya taker peluntang ya iso ngono. Ayo terakhir. Heeh. Kang tumrap ayo. Kang tumrap ing tanah Jawa. Bareng ya terakhir ya. Bareng ya. Agama ayo. Agama ageme aji. Sampun guys, sampun. Sik ning kene sik. Iki digedrukne sik engko jaranan. Aku tak sing ngendang ae. Lho. Ku nek kisik kadung tak apale komah e. Lek apalan pitung dina pitung bengi lho. Coba. Ya ora apa-apa. Oke. Terima kasih ya Mas Njus. Ya, ngono lho carane. Yo ngapalne kuwi 3 dina. Digedruk sik. Gedruk sik engko kedua. Heeh. Lagi jaranan. Oh ngono. Ya. Enggak kalau lu ngongkon sidan pitu ki. Lah ya ngono lho. 50.000 iki. Jan rumaos kula. Ngobar jenenganku anu, Mbak. Bar jenengan kan nembang gedruk Ya. jaranan nganggo jaran kuwi to. Nggih. Ngobar kuwi ya iso ngene. Oh iya, engko dijajal ya Mas. Cakupon. Oh, kemu wis ngongkon-ngongkon aku saiki aku sing ngongkon. Iya. Oke, semoga Kang Mas. Gedrek nih, Cus. Ayo, coba celorot. Yo. Hey.
ganungane urung lho, ganungane. Lho ya. Dikenepi. Ngombe sih ya, mimik dulu wah luar biasa. Jan tabuhane cah iso pakem. Iya, iya. Ready? Yuk, oke. Sudah ready Mas Sus? Yo. Gula. Kaya ngono. Sok tak tuku aku. Hati-hati, Wah iki, ya menggoyang tampang. Ya, tepuk tangannya para penonton. Oh iya. Dasnya sing ibet tadi. Oh, wis kesel. Tepuk tangan. Sini dulu Mbak Rinwi, enggak apa-apa laren dulu sini. Dipegangi mic. Dan top. Iso jungkir-jungkir ngono piye ya?
Gimana komentarnya teman-teman Asla Brata piye? Nah, yo. Gimana? Itu masa ambekan, Mas? Lah iya no. Aku kan gini boleh enggak? Boleh, bebas. Ben kaya mbak-mbak iki aku sungkan lah Iya bebas. Gimana? Komentar pesan. Aku karo ngene oleh enggak? Ayo aja kaya ingkung. Nggih. Gimana? Pak ditabui kanca-kanca Asla Brata. Luar biasa. Aku sik pisan iki lho Mas ditabui enak kaya ngene iki. Lah kae wis pethuk no. Ning penak iki. Penak iki kae luwes luar biasa iki perfect. Wah. Tepuk tangan to. Tepuk tangan bersama yo. Ora rugi nek ngapalne 3 dina mau. Ngoten. Ngendang. Jan luar biasa. Pun semangat to. biasa, Roh Masya Mbak Allah. Rinvi sing jaran sinau ukel. Masya Allah, jan iki ukel senterewe Tulungagung asli. Asli nggih. Heeh, tidak ada campuran. Pakeme ngaten iki. Pakemnya begitu. Nah niku dadi posone sing ngendang niku kasil. Oh Masya Allah, luar biasa. Astabrata luar biasa. Ya. Anu istirahat sih, duduk sih. Oke. Tak selingi sinden yang lainnya. Ya, terima kasih ya Mas Akbar. Ya, buah lho. Lek sangu apa kuwi juaran, ya, pentulan, gandongan. Lah ya, iki yo permintaan kok, permintaan ya. Sok ibu hajat antaraning Pak Paryadi kang sarta Ibu Raminem. Ha ya, diselingi sik, selingi liyane no. Ngono. Sapa? Anu Dik Sinta karo Mbak Pesek. Ya aja meneng bareng. Oke yo. Yuk, sepote monggo dadekke. Yo. Dek Sinta. Selamat malam Mas Dalang. Selamat malam Mbak Sri Pesek. Nggih, selamat malam. Minal aidin wal faidin Dek Sinta. Minal aizin wal faizin. Minal aidin wal faidin Pesek. Nggih, sami-sami Mas Dalang. Wah, ya luar biasa. Wis siap apa urung lahir batinmu nggo arep menempuh rumah tangga? Insya Allah siap. Wis siap. Siap. Ya, lahir batin. Nggih lahir batin. Entuk wong endi to? Wonogiri. Wah, Wonogiri. Nggih. Rencanane arep ning ndi? Solo, Wonogiri, Nganjuk? Teng Solo nek mboten Wonogiri. Oh iya, wis gampang dipikir karo mlaku. Oh nggih nggih. Nah iya, iki Dek Sinta dadi guru saiki. Guru mulang napa to, Dik, jenengan? Bahasa Jawa Mas. Bahasa Jawa di sekolah? SMK Kosegoro. Wah, Kosgoro ki akeh lanange apa edoke to? Jaler. Oh, saiki akeh lanang. Iya. Ya saiki anu sing musik. Ya, sing sampun ngaturaken kesayangan minangka pamuji muga-muga Mas Kopda Imam dadi kesayangan satu-satune Mbak Yayu Rimba Mekarsari sing dipuji pancen kaya mangkono. Luar biasa sok Ibul Ngajat iki nanggape wis suwe kok no. Oh ngono, setahun yang lalu. Iya, mula kudu dimaksimalke, disumbutke. Iya, dilanjut ya no. Iya, stokke dawuh. Bebarengan bertiga, Mbak Enggar, Mbak Yovika, Kang Sarto, Mbak Batrisya. Oh ngono. Ya, berdiri bersama bertiga. Coba sepote kaya apa? Celorot, yuk. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Yovika. Nggih wilujeng dalu Mas. Selamat malam Mbak Enggar. Selamat malam Mas Akbar. Luar biasa. Kang putrane Mbak Enggar sudah umur berapa tuh itu? 7 bulan. Wah 7 bulan. Luar biasa. Pinaringan asma sinten Mbak niku? Ayom. Ayom nama lengkapnya? Haria Anggara Ayom Panuntun. Wah. Apik.
Apik no. EBC nek paring asma ya cocok ngene ya. Sapa sing gawe jeneng aku, Mas? Loh malah jenengan to. Bapake urun liyane. Iya. Lah. Gah aku. Ya, iki yang belum apa tadi dipinangkani atau iya, ya. Kembali ke laptop, kembali ke Mbak Rinvi untuk penutup. Oh ngono. Mbak Rinvi semeneng. Luar biasa. Nggo bom-boman. Sing musik ya bisa. Oke, sing musrik ya, Mas. Musrik ya. Sing baru ya, Mas. Apa kuwi? Ya. Jenengan pitung piyambak niku, Mas. Iya. Niku bos cengkeh. Wah, Sing nyibot niku. uangnya banyak jadi. Oh. Tanggapan nek iso tara kok niku. Apakah itu lagunya? Denok. Sudah deal Oh, sama sudah. Oh, ya. Ini Denok Deblong. Ayo denak. Ya, kan luar biasa Mas Tracy. Nek posonan status awan ya mangan. Iya. Iya. Yo coba Mas Tracy denak. Ini para YouTuber Oh. jereke mau bergoyang, Mas. Oh gitu, boleh. Bergoyang di tempat maksudnya. Komplit itu YouTubernya. Komplit sekali. Ada 1 2 3 15. Iya. Nek ngitung, Pokok sing cepet-cepet gitu aja. Engko Mbak Sinden ikut joget ya, Mbak ya. Untuk joget sama duduk. Bisa. Mas Yogo ya ikut joget. Ya, bisa toh? Bisa. Joget sama duduk bisa toh? Ya. Jempolannya ae sing ikut joget. Sampun, monggo Mas Tris. Terima kasih ya Mbak Rinwi. Terima kasih. Semoga kita bisa bertemu di lain waktu. Oh iya, terima kasih Max Akbar, terima kasih Asna Brata semuanya. Semoga sehat selalu, berkah barokah rezekinya. Amin. Tanggapannya makin laris, lancar jaya. Amin ya rabbal alamin. Ya, terus ngejak aku nih ya Mas. Siap. Ditunggu kabarnya, oke? Oke, semoga. Slindri ya. Sawi sesaji ingkang sinuwun. Oh ngono ya, Mak. Lakone babat Wonomarta. Coba kaya ngopo? Cawi sesaji ingkang sinuwun sorak sempiang barang tumandang tak derekke, Mak.